Sewandana raja muda Banaraka siaga ing yuda nglawan raja Rai Singa ngasta pusakane pecut Kyai Samantiman trapasing perang pupu Singa barong alas ropan yo hae perangi sansaya rame padha sakti kekarone waro-waro sakti nerat pasing prajurit Singa pate bujangganom lawan pepati ing Singa kabeh ajur lembur dening Warok Banaraga pecut Samantiman swarane pecah angkasa Singa barong dadi telukan negarane wis dadi aman iku sejarahe carita reog ing Banaraga nggambarake menange Sang Prabu Klana Sewandana wiwit kawitane seni reog Banaraga sigra laku nira nandhake menang yudha Singa barong dadi telukan negarane wis dadi aman Klana Sewandana raja muda Banaraka siaga ing yuda nglawan raja Rai Singa ngasta pusakane pecut Kyai Samantiman trapasing perang pupu Singa barong alas ropan Barange sansaya rame padha sekti kekarone waro-waro sekti narabasing prajurit Singa pate bujangganom lawan pepati ing Singa kabeh ajur lembur dening Warok Banaraga pecut Samantiman swarane bedah angkasa reog ngigel saya rame sarwa ireng sandangane dasar gagah kuciwa risang Klana Sewandana ing madyaning pasewakan gandrung kapirangu mringgu sumaning ayu karana kataman Branta ing
sang klono raja sasama angentap wadya Syaga Arsa Ambrastamala Sukerta sung pangayom mring bangsa Hayu Nirmala Yuca Pandhe munya swara mangungkung
Untabing prawadya bala salang tunjang rebut ducung ngunda gada lawan bindi pedhang ligan pambelehan bedilnya pinangka tulup Kalca sesarengan mirsani kesenian ponco sandi mangge nyuwun pasuki Sita langking hilis rakta
Sang Hyang Tata Galana Kalana kalagut maringkut jiungnya kang mawingis wingis Kara rupa reka giri Netra kocak makroyang
Ayo, ayo, maju. Iya, oi, yo, yo, yo. Oi, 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 ya, oi, oi, iya. Iya, ayo, ya. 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 Gumrekang bala lumaris pudaling prawadya bala Tina Nasri gegamane saking kang bala kuswa Prabu Sananira pranyata asri dinulu pindha panjraing puspita
Nyatwo. Oh iya. Samya sawega budale palakan ngayahi karya lampanya yen tinandra sing nebak para adya samata samya sawega budale palakan ngayahi karya lampanya yen tinandra sing nebak. Warokipun nyuwun pamit. Ayo, Jo. Yo sujud mring pangeran sandang pangan iku amung kaduan derajat pangkat sampiran nyawa amung titipan pungkasane mati mlebu kuburan yo sujud mring pangeran sandang pangan amung kaduan derajat pangkat
sampiran nyawa mung titipan pungkasane mati mlebu kuburan ya sujud mring pangeran sandang pangan iku amung kaduan derajat pangkat sampiran nyawa amung titipan pungkasane mati mlebu kuburan ya sujud mring pangeran sandang pangan iku amung kaduan derajat pangkat sampiran nyawa amung titipan pungkasane mati mlebu kuburan